Kene diajeng aja keronta-ronta. Sliramu gandeng karo aku aja susah ya wong ayu. Dino lewat ngarepanku dedek lan serkune aduh kulitane ngemukire saya tambah manis yen to mesem karo gegetlan yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut nopo lumpur yen kula kepengin ramero sedina wae rasane kaya sesasi suwene najan rondo ning ayu suwe-suwe ojo kerontoran ilang no babakan sing wis kawuni kairon yo ayu saben dino yen menganggo sarwa patut nopo lumpur yen kula kepengin ora sedina wae rasane kaya sesasi suwene sing
aja sampe lari lor. Tanggale papat. Ulane wulan 11. Bapak Suwandi. Saking Tegal Blur Boyolali Tulungagung. Sugeng siang Bapak Geres Wiko selaku Kepala Desa Sangring Pintu. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi goreng enolang kelapa abang ijo warnane saka bohong nyatane ora-ora wong kang sombong blangkang-blangkang tanggale papat ulane ulang 11 Bapak Suwandi pedagang bagus sange Tegal Bulur. Sapa bisa aranono iki jenenge apa aduh enak rasane lagi goreng enolang kelapa abang ijo warnane saka bohong nyatane ora-ora wong kang sombong blangkang-blangkang. Niki promosinipun Pak Sumerda. Para warga iki lho padha mirengna. Promosine Bapak Sumer lokasi ngundang. Malayani warga kang wis komplit mie goreng, mie godhog, es teh kopi uga ana. Rega murah
gunung kelok kang ayoming Blitar jaman Jepang dikembar peta bronta sing dipimpin Supriyadi Blitar dipen awuning sanata Majapahit haneng candi penataran Blitar dipen layone Bung Karno proklamator lan presiden sing kapisan ana crita jare Pati Gajah Mada kang wis bisa nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kodang kaloka haneng trata Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni murupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote ana crita jare Pati Gajah Mada kang wis bisa nyawijekno Nusantara lan uga Bung Karno sing kodang kaloka aneng trata Blitar lair cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambing ora mokal akeh kang padha nyatane yen to geni murupake semangate yen to banyu nuwuhake patriote Andan 17 Maret niku ngerengane Mbah Saryanto Mbah Saryanto
Ben tutup senengku omah kiangel apa maneh oleh bojo ayu aku mau wedi nek dijaluki wajah sing regane larang dapat makan sawung kali Suryon gondrong ibu jauh sang rantu depan rumah sakit dokter SK Gedung Waru hatiku masakan penuh cinta rasa ayo do nyatakno orang gawe kuciwa luas pelayane bojo sing welas kaya aku iki pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki mu dadi londo nanging piye kabeh mau wis kebacut ibaratku berapakah dadi sego mula katonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iku ora perlu digatuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku muga dadi jodhone ora kena prawanmu panteni randamu ora nyono sampean sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane anteng tresno jejodohan saklawase ayo ngene lakonku ayo Ayarido cintaku sadadi ngomong kelingan lakonku
ana parang rina wengi sing tak puji kapan kaya aku bisa urip ngopi aku tansah ipi-ipi kasebakane panyuwunku iki nanging aku ora tahan kena godha ing sadalan-dalan sapa sing kebak kepranan yen to kena godhaning asmara aku pengen urip mulya kapan bisa ati ora kaya wara tata mulyane keluarga supaya kena kanggo tulaga aja tong citra bola bali mung semono sabaro nduk nganteni ya mung rika ana ati lintang langit kelawan bumi dadi saksi tresnoku iki Sarune mantan mas yen tak empat saya aku bakal dele riko ayu aku sing duwe marep yen bisa duwe momongan timbang penuh mong semaya wae lumepet sik urip
Tian wujud temong paksi si podangku ning hebah bunga nyanding bisa dadi tambah nggih Pak Sumar nika Demuk Pucang Laban strip Pasar Wage. Ing omah wis ora krasan luyuran anggoleki sing tak sayang mubah-mubah mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti Yep.
Tenggong Kecamatan Rejotangan garwane asmane Saipun Woro Anggono yen 6 Februari aja dibarengi Wiji Utami Waranggono kakunge garwane To KWK kok genahe To kawo bale wis maneh Samar Pakirwaca tanggal 6 aja dibarengi lho tenan yen tanggal 4 sasi 11 pomo nggih mang rawuh tenggene adik kula Suwandi Kendal Bulur Boyolangu nuwun monggo ingkang nyuwun baju langit sliramu sing tak tresnani harap nangis natane halo nang pipi slira weruh senadyan mung ana ngimpi ngalem noleng aku atemben ana rasa kangen ning atiku ngalem ning dadaku merah adem kesiram hutan ning galu ayu langit sing ana dhuwur kayangan watu gede kelingan mendunge udan atelesono hatine wong sing kasmaran setya tuhu dan kurutan sakelingan ademe gunung Merapi Purba mungkin kamu ngomong ke Gunung Merapi Purba sing nang Langgar Wonosari Yogyakarta nganti sore janjine suwe-suwe sampai kapan tak entane tak tegane angin sing ngreretu ati nyelengake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetoke alon ning pipi setya janji sabrene mung ana
Gunung Merapi purba melu krungu swaramu ngomongke apa adame Gunung Merapi purba sing ning Langrang Wonosari Yogyakarta nggih gending plemben roti pundutanipun Bapak Carik Sidomulyo. Surya nanging beteng neng mripatku sinare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyata
nyatane aku mbok ampusi tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji setia marang aku ning nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup semene cerita lakuku aku pamit lelakno lungaku bang tresno ning lambemu nyatane ampun semu janji setia marang aku ning nyatane nyusahke atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup semene cerita laguku aku pamit lilakno lungaku yuk kowe pancen ayu yen kowe guyu nyenengke atiku ambene nyigar jane yen tak sawang tambah ayu aku naksir kowe apa wis ana sing duwe wis ana rong taun tak simpen ana jero sume-sume pancen ayu kembang desa iki saka sume-sume pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sume pancen ayu kembang desa iki saka sume-sume pancen ayu wani sumpah sikilku ketiban palu Monggo swasana nggone Kakarni diregengne. Senajan to duwe entek.
nasib wong ra duwe nyambut gawe budal esuk mulih sore telo Jawa dadi sarapane banyu tawa kang dadi ombene kaya ngene nasibe wong sudra kopat kapit kaya buntute ula bontang panting merga golek upah duweane amung raga lan nyawa lara awake lara nadyan lara nanging kepeksa kerja esuk mangan wanci sore poso wong kanggo nyukup butuhe keluarga Gusti ingkang kuwasa mugi ring berkah lan ridha ring kawula sing nandhang rekoso pungkasane ayem tentrem bagya mulya paribasan tresnamu jebol edo-edoan tulungono aku iki aja nganti aku kauncati walasono awak
tresno aja nganti udar ilang musna Pundhutanipun Mas Siswaya sambil jajar ugi badhe tayupan tanggal 15 Desember mapanipun wonten warkopipun Hoyo-hoyo.